Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Dullini fa ta 50 alin ubtila wasadda fi dil hamzinak wuktakala. Dullini utawi kurup kang anduweni len. Kurup wawu alif lan ya itu kuruf len. Iku ubdila diganti opo dullini fa kali dadi fa fi'ili tak ing kurup tak 50 alin ing dalem wazani masdari lafat iftialin. Wasadalan nerecel opo ibdalu tak fidil hamzi ing dalem lapat kang anduweni kurup hamzah. Nakwuk takala umpamane lapat iktakala dadi dahar sopo zaid, dadi mangan sopo zaid. Ida bunia ing dalem nalikane dijumenengake opo iftialun wazane lafat iftialun. Wa furuhu lan piro-piro pang-pangane wazane lafat iftialun min kalimatin sangking kalimat siji. Fa'uhu kang utawi fa fi'ile kalimat iku karfu lainin rupa kuruf len. Wajaba mongko wajib opo ibdalu karfil laini ganti kuruf len, ganti ta'an ing kuruf ta nakwut tisolin umpamane lapat ittisolun. Wattasola lan lapat ittasola wa muttasilun lan lapat muttasilun. Wal aslu utawi asale fihi ing dalem lapat ittisolun wattasola wa muttasilun iku lapat iyu tisolun wa iyu tasola lan lapat iyu tasola wa mutasilun lan lapat mutasilun. Fa ingkana mongko lamun ana apa karful laini apa huruf len iku badalan dadi ganti min hamzatin saking huruf hamzah lam yajus mongko ora wenang apa ibdaluhu apa ganti karful len, ganti ta'an ing kurub ta. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fifta'ala ing dalem wazani lafat ifta'ala minal akli saking masdari lapat akli ngucap sira iktakala ing mandini lapat iktakala maknane dadi mangan sapa zaid. Sumatub dalu mongko nuli diganti opo alhamzatu opo kurub hamzah diganti yaan ing kurub ya. Fatakulu mongko ngucap sapa sira itakala ing mandine lapat itakala maknane dadi mangan atau dadi dahar sapa zaid. Wala ya juzulan ora wenang opo ibdalul ya'i ganti kurub ya ta'an ing kurub ta. Wasadalan nerecel opo qauluhum pengucape wong Arab ittasyara ing lapat ittasyara maknane nganggo sarung sapa zaid, memakai sarung sapa zaid. Bi ibdalil ya'i kelawan ganti kurub ya, ganti ta'an ing kurub ta. Tutafti alin ruda isro mudbikin fidana wajdat wadakir dalan baki.
Ruda balikake sapa sira ta iftialin ing tak masdari lafat iftialin ta ing kurup ta isra mudbikin ing dalem sakwise kurup itba fiddana ing dalem lapat iddana maknane iddana ngalap utang sapa Zaid wajedat lan lapat ijedat maknane ijedat dadi tambah sapa sira wadzakir lan lapat idzakir nampa pitutur sapa sira dalan balikake sapa sira ing kurup dal ing tae lapat iftialin baki tetep apa tak masdari lafat iftialin ida waqaat ing dalem nalikane tumiba apa tak uftialin apa tae wazani lafat iftialin ba'da karfin ing dalem sakwisi kuruf min kurufil idbaki saking pira-pira kuruf idba wahya utawi kuruful idba iku as-sodu kuruf sod wadodu lan kuruf dot watau lan kuruf to wadau lan kuruf do kuruf idba yo sod dot to do wajib mengko wajib apa ibdaluhu ganti tak toan ing kuruf to kakaulika kaya pengucap sira ing lapat istobaro maknane padha sabar sapa Zaid wattu jaa lan lapat itu jaa maknane itu jaa turu miring sapa Zaid wattu anu lan lapat itu anu padha berangkat sapa kaum wattu lamu lan lapat itu lamu maknane padha nganingoyo sapa kaum wal aslu utawi asale lapat istobaro wattu jaa wattu anu wattu lamu iku istabaro lapat istabaro wattajaa lan lapat ittajaa watta'anu lan lapat itta'anu wattalamu lan lapat ittalamu fa'ubdila mongko diganti minta il iftiali saking tae wazane lafat iftiali apa taun apa kuruf ta wa ing waquat lan lamun tumiba apa taul iftiali apa huruf tae wazane lafat iftiali ba'dad dali ing dalem sakwise huruf dal wazya lan huruf ya wadali lan huruf dal kulibat mongko diganti apa huruf ta dalan ing huruf dal nakwudana umpamane lapat iddana maknane iddana ngalap utang sapa Zaid wajedat lan lapat ijedat maknane dadi tambah sapa sira wadakir lan lapat iddakir nampa pitutur sapa sira wal aslu utawi asale lapat iddana wajedat lan lapat ijedat wadakir lan lapat iddakir iku lapat ittana lapat ittana wajedat lan lapat ijedat wadakir lan lapat iddakir fastus kilat mongko diwilang-wilang abot opo at-ta'u kurub ta ba'da hadil akrufi ing dalem sakwise iki pira-pira kuruf fa'ubdilat mongko diganti opo kurub ta dalan ing kurub dal wa udgimat lan diidgomake opo adalu kurub dal fidali ing dalem kurub dal faslun utawi iki iku fasal fa amrin au mundoriin min kawaat iktib wa fi kaidatin dakat torot wakat fuhamji af'alas tamarrofi mundoriin wa bin yatai mutasifin
Iktib mbuango sapa sira ing fa amrin ing fa fi'il amr au mundhari'in utawa fi'il mundhari min kawa'ada saking sepadane lapat wa'ada wa fi kaidatin lan ing dalem sepadane lapat idatin ndaka utawi mengkono-mengkono katfu fa buang huruf fa iku ituruda kelaku apa ndaka wa katfu hamji af'ala utawi buang hamjae wazani lafat af'ala iku istamaro tetep opo katfu hamji af'ala fi mundhari'in ing dalem fi'il mundhari wa bin yatai mutasifin lan kelawan jumenengake lorone isim sifat tegese isim fa'il lan isim maf'ul. Ida kana ing dalem nalikane ono opo al fi'lul mandi opo fi'il mandi iku mu'talal fa'i kang mu'tal fa fi'ile kawa ada koyok lapat wa ada dadi fa fi'ile iku mu'tal ya wawi lho fa'ala wa ada fa fi'ile mu'tal wawune sing mu'tal wajib mongko wajib opo katful fa'i buang fa fi'ile fil amri ing dalam fi'il amri wal mundhari lan ing dalam fi'il mundhari wal masdari lan ing dalam fi'il lan ing dalam masdar ida kana ing dalam nalikane ono apa masdar iku bitai kelawan nganggo ta wadalika utawi mengkono ida kanal fi'lu mandi mu'talal fa'i wa ada iku naku it umpamane lapat it asali ku lapate wa ada ya it fi'il amr wa ya itu lan lapat ya itu fi'il mundhari wa idatan lan lapat idatan masdar maknane janji fa ilam yakun mongko lamun ora ono apa al masdaru apa masdar iku bitai kelawan nganggo tak lam yajis mongko ora wenang apa katful fa'i buang fa fi'ile kawadin koyo lapat wadin wa kadalika lan koyok mengkono wajib katful fa'i wajib opo katful hamjati buang huruf hamzah asaniyati kang kaping pindho fil mandi ing dalam fi'il mandi ma'al mundhari lan ing dalam sertane fi'il mundhari wasmil fa'ili lan ing dalam sertane isim fa'il wasmil maf'uli lan ing dalam sertane isim maf'ul nakwu kaulika sepadane pengucap siro fi akruma ing dalam lapat akruma yukrimu wal aslu utawi asale lapat yukrimu iku yu'akrimu iku lapat yu'akrimu wa nakwu mukrimin lan umpamane lapat mukrimun wa mukromun lan lapat mukromun wal aslu utawi asali lapat mukrimun wa mukromun iku lapat muakrimun wa muakromun jadi lapat mukrimun itu muakrimun lapat mukromun muakromun soale opo fakudifat mongko dibuang opo alhamzatu huruf hamzah fismil fa'ili ing dalam isim fa'il wasmil maf'uli lan ing dalam isim maf'ul diltu wa doltu fi dolil tustu mila wakirna fik rirna wakur nanukila diltu utawi lapat diltu wa doltu utawi lapat doltu iku ustuk mila dilakokake apa lapat diltu lan lapat doltu fi dolil tu ing dalem lunggote lapat dolil tu maknane dadi sapa ingsun atau awan-awanan sapa ingsun wakirna utawi lapat kirna iku fikrirna ing dalem lunggote lapat ikrirna wakurna
Wa kurna utawi lapat kurna iku nukilah dielek atau dinukil opo lapat kurna. Kurna maknane netepake sapa sira wadon kabeh. Kurna maknane netepake sapa sira wadon kabeh. Ida usnida ing dalem nalikane disandarake opo al fi'lul mandi fi'il mandi. Al mudha'afu kang rupa mudha'af, al maksurul aini kang diwaca kasra ain fi'ile ila ta'id domiri maring tak domir au nunihi utawa nunin domir jaza mongko wenang fi ing dalem fi'il mandi apa salah satu aujuhin ana telu pira-pira wajah. Akadua utawi salah sijine salah satu aujuhin iku itmamuhu nyempurnaake fi'il mandi nakwu dolil tu af'alu kada umpamane lapat dolil tu dadi sapa ingsun iku af'alu iku agawe sapa ingsun kada ing koyok mengkene penggawean. Ida ambilta ing dalem nalikane ngelakoni sapa sira hu ing kada binahari kelawan waktu rino. Wasani utawi wajah kang kaping loro iku katfulamihi buang lam fi'ile fi'il mandi wa naqlu karo katil aini lan minda karo kate ain fi'ile ilal fa'i maring fa fi'ile nakwu diltu umpamane lapat diltu dadi sapa ingsun atau awan-awanan sapa ingsun. Wasalisu utawi wajah kang kaping telu iku katfulamihi buang lam fi'ile wa ibqa'u fa'ihi lan netepake fa fi'ile fi'il mandi ala karokatiha ing atase karokate fa'ihi nakwu doltu umpamane lapat doltu maknane jadi sapa ingsun atau awan-awanan sapa ingsun. Wa asaru lan awe isaru sapa Kyai Musonef bikauli kelawan dawe Kyai Musonef rupane wakirna fikrirna isaro ila annal fi'lal mudhari'ah isaro maring sak temene fi'il mudhari al mudha'afu kang rupa mudha'af alladzi rupane al mudha'af ala wajni yaf'ilna kang ing atase wazane lafat yaf'ilna iku dadi kubari anna fi'la mudhari'ah iku idata sola ing dalem nalikane tetemu opo fi'il mandi binunil inasi kelawan nun jamak inas jaza mongko wenang opo takfifuhu ngentengake fi'il mudhari bikat fi ainihi kelawan buang ain fi'ile fi'il mudhari ba'da nakli karokatiha ing dalem sakwise minda karokate ainihi ilal fa'i maring fa fi'ile. Wakada lan iku kaya mengkono-mengkono fi'il mudhari al amru utawi fi'il amr minhu saking fi'il mudhari wadalika utawi mengkono-mengkono jaza takfifuhu iku nakwu kaulika umpamane pengucap sira fi yakrirna ing dalem lapat yakrirna pengucap sira ing lapat yakirna wa fikrirna lan ing dalem lapat ikrirna pengucap sira ing lapat kirna wa asaro lan awe isaro sapa Kyai Musonef bikaulihi kelawan dawe Kyai Musonef rupane wakurna naklan ila qiraati nafi'in maring wacanane Imam Nafi' wa Asimin lan Imam Asim surat Al-Ahzab ayat 33 ayat 33 wakurna fi buyutikunna wakurna lan netepono sapa sira wadon kabeh fi buyutikunna ing dalem pira-pira omahe sira wadon kabeh bifatkil kofi kelawan fatkae huruf kof berarti diwaca kurna. Wa asluhu utawi asale lapat kurna iku ikrurna lapat ikrurna
min kaulihim saking pengucape wong Arab. Koro apa lapat koro bil makani ing dalem panggonan. Koro tetep sapa Zaid bil makani ing dalem panggonan. Yakoru ing lapat yakoru, maknane yakoru tetep sapa Zaid bi makna yakiru kelawan nganggo maknane lapat yakiru. Dadi waca yakoru ya kena, yakiru ya kena. Maknane yakiru tetep sapa Zaid. Kakak nyeritakake hu ing lapat koro sapa Ibnul Qotoi, sapa Imam Ibnul Qoto. Sumaku fifa mongko nuli dientengake apa lapat ikrorna bil katfi kelawan buang huruf diwaca kurna kelawan buang huruf ba'da naklil karukati ing dalem sakwise mindah karukat. Wawa utawi bikatfi ba'da naklil karukati iku nadirun kang longko li ana hadat takfifa krana sak temene iki ngentengake huruf iku inama huwa angin semestine utawi hadat takfif iku lil maksuril aini kang diwaca kasra ain fi'ili. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.